sregep tawa. Panjenengan saklebeting go garba ingkang Ibu. 9 wulan dosa dinten kakudang sami ingkang Rama. Ning yogene kebangetan. Eyang harga suara menika boten atil para martawa. Sinaosa kula menika cecering pawestri. Nanging kula ugi putranipun Kanjeng Rama tawa. Den Ayu Retna Bandini. Ingkang Ibu ngandhut dhateng panjenengan 9 wulan 10 dinten kakudang sami dening ingkang Rama Suwargi Maha Prabu Herayuda. Kenging menapa ingkang pun wisuda malah rayi dalem